warahmatullahi wabarakatuh. Telu. Kepangaken nami kula Kilawani Marindasari, kelas 11 IPA 3, nomor absen 16, kula temui dados JJ. Telu. Tepangaken nami kula Nurlela Septiansiwi, nomor absen selangkung, kelas 11 IPA 3. Kula teng mriki dados Ela. Telu. Tepangaken nami kula Puji Rahayu Nur Aimuna, kula teng mriki dados Muna, kelas 11 IPA 3, nomor absen 26. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndelok apa? Iki lho PR bahasa Jawa. PR sing ndi sih? Sing kon nulis huruf aksara Jawa kuwi lho, Ji. Wis kumpul sampean? Ugung. Yo saya bareng-bareng. Oh iya. Aduh, kecoret lho, Ji. Masa lah? Nek iki lho. Aku gak sengaja. Ya wis iki lho tak ambil gosok. Yo gak resik, Ji. Lho entuk dene bekase iki lho, paling gak rapi to iki. Apa to? Sikile. Apa to kok umum kae? Iki lho, Muna, Jiji aku nulis kecoret kan iki malah tak gosok nganggo penghapuse Jiji gak resik. Aku lho jajaran gosokku jajaran Sarsi. Wah, derek resik ya, Muna. Matur nuwun ya. Iya. Ya. Ayo kanca-kanca padha gawe gosok Joiko, terbukti resik tur regane murah. Joiko, Resik tenan. cekap semanten saking kelompok kita. Wassalamualaikum.